angin gumrubuk kulanging garuda nang kok nggawa ganda wangi apa iki pangalibawaning dulur tunggal bayu ning yen nitik saka kandha-kandha ingkang nate diwelingake karo pupulan sambang bayu kok kaya niki coba ya apa adane ana munyuk putih mlumah ning tengah langgung kowe ngaliya aku moh nglangkai kowe wis mabek ajungkal bener laguku ora bisa minggut aduh kowe iki sapa aku lagi ora kuat ndelawan yen kowe mlaku ora bisa minggu apa ya arep nglangkai aku junjung aku yen bae Raden lekan golek momongan mung kari lempeng rono kok dadak nyingkir dikecek turu bareng awakku ki lara aku wis tuwa aku ora bisa nglawan aku yen mung mulih munyuk gedhe mung sak walang tumrape aku ora kabotas pamer luwihan marang aku. Lah kowe iki gedhe dhuwur mung junjung ngetek mung sak pritang yo iki kok ora pacu piye Raden. Sak ora wong iki nek gedhene kliwat umpur kaya ngono iki mesti rusak. Nek nyatane nek junjungan loman kowe ora kuat. Kowe loman. Bosé aku eling gawe pukulun Bathara Bayu. Aku duwe dulur tunggal bayu jenenge Anoman. Bathara Bayu. Iya, kowe iki sapa? Aku arep udara ya berposir-posir mani perkara. Ya adiku iki ya.
Pancene ku nyegat. Aku nyegat marang laku mudi. Sandanganmu padha karo sandanganku, iya. Gelange ya padha, pupuke supinge kladau kampung mulai bang Bintulu. Lho, padha to. Kang mangkono kowe tak anggap dadi adikku, kejaba umurku luwih tuwa tinimbang Jati. Tataning jaman uripku biyen jaman Ramayana. Kowe arep ning endi? Kejaba aku pengen goleki marang kowe ping pindhone. Kumangsang ing atiku aku pengen upaya tintes Bathara Wisnu. Ingkang nyatane biyen tau tak sultan turun Bathara Ramawijaya. Ning wis murut ing kasih dan Jati. Banjur saiki sapa sing kudune sing kedulungan Sanghyang Sunan ki sapa? Goleke ngakeh Ratu Ndrawati jejuluke Prabu Sri Bathara kuwi sing kedulungan Bathara Wisnu. Prabu Wisnu kuwi dulurku dhewe. Saiki tumuli aku arep saling suwun Sang Prabu Kresna kang nyatane kandhangane purun Sang Hyang Wisnu. Apa rumangsamu gampang wong nyuwita kuwi mau. Ngene bae. Kowe tak kanthi goleki dulurku sing ilang. Lho, sapa? Permati mengko yen kok ati-ati kuwi sing ketemu kowe tak arepake ning Ndrawati. Takune aku ketemu titis Sang Wisnu. Aku ki sebel mantu kula kali Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang rawuh wonten ing Depok Kuling Bodo Madurna sinuwun kula ngaturaken kalahajat kaya Bapa Jembawan pranipun tak tampa gawe bombong rasaku sinuwun ing Mandura sami rahaja ya paman remban Jembawan laku kuning ing Sambikala
Kalimat pamujiku bae muni tampan ana bapa inggih dhat ngabundi. Raden Ayu loro ireng kasih sakno benarak renggah. Yo paman rendang sunggawan. Ya wis payo gonggon kusuwan. Bapa sumbawan. Titi mangsa iki aku mangsa tentrem nggonku mapan ning papan kene. Nggonku suwan iki yo mergo saka kesurungku mangsang kumaculuning rasaku nggonku kepengin daya-daya dedagan. Kersanipun kados pundi? Peminta marang panguwasaning Hyang Agung laku brata semedi papan astana Bada Mandana kene bapa. Iya Remban. Kula kiki mangsa iki sawegak loboran pene ingsun menawi Prabu Kresna Sunubadi kula raya bakal apurwani papa brata. Sinuwun. Ngaturaken panuwuning manpo mami. Sangat boten nginten bilih keparang paduka badhe nindakaken para brata wonten ing astana Bada Mandana. Ana jenengan ana wong liyan bebrayan ingkang asal mubul ning sasana kene mergo iku wis diawal-awali janur kuning dening Prawadya Brandrawati Sraga Mandura. Sumringsun sakadang nggone tekya ning kene iki aja nganti keganggu dening sapa wae. Inggih. Kesaken dawuh jeneng astana Bada Mandana mriki nggih kagungan paduka punden kula Prating Mandura. Mila kula boten badhe tida-tida malih sumangga pun nderekaken sinuwun. Monggo kang dene tumu sami mengawasi